Mungkin dibantu ning lantan spinter. Pinter iso yo obat. Iso obat. Nggih, lha pelayane loro niki. Iso yo obat iki kok bener yo obate. Iya bener. Pandi, pengen ketemu ya. Dia engko sore banget. Ya wis janji lho tuku wong tuwa iki lek wis janji ne yo. Jadi kalau makan tongseng sih ngetutnya jadi lempoh lah. Iya, itu panas sih motor. Iya, Kenapa pul nek tambahno aku dek iki melanggar peraturan. Eida. Oh. Lah. Pasus, apa kabarmu? Alhamdulillah, Pak Kris nggih. Pak Kris nggih. Lah, aku gak kenal Pak Kris. Terus piye? Lah, tak WA lho.